Dadi Bani Adam nalika mlaku marang kesaenan, marang keapian, marang laku ibadah, merga diutuse nafsu sing dikurung ana ing pulung ati mau sing jenenge matahati pangrungu ati. Nalika awakmu kabeh iktidal kuwi nyampekno rezeki marang pangrungu ati utawa matahati. Lah kuwi nek gak diutus karo Gusti Allah ya ora bakalan iso mlaku. Dadi gunane matahati pangrungu ati wi ana sapletike siji niat keapian, merga anane keapian mau utusan saka Gusti Allah. Mulane matahati pangrungu ati digawe saka mendung sing sipate mlaku, kanggo mlaku marang kebecikan.